Sakura. Iki ya steak Jepang. Dan yang gurih gak ada pegawai nih. Nek menawa yang ringan sih. Rasa rasa macam rasa leh. Yang rasa ayam kecap itu rasa itu. Gue si kundi. Macam-macam rasa. Siapa leh? Bo mang aku rek njipuk sing ngumpul. Sing diurusi wong. Kak jaluk gorengan. Tahu dah. Jok tahu. Entek tahu. Entek blas. Tinggal pesanan-pesanan. Kresek biru kau. Pangan. Delok-delok iki nek cocok ya dipangan. Pangsit. Pangsit goreng. Apa nih? Nasi kuy, nasi pangan. Tak setelah no. Kusana aman lah kalau tak kor. Saya ni tak tahu dua sosis ya. Tak tahu. Pongon. Ini gimana aku tinggal dandang lho. Ini dua repa apa no? Gedok kedelai kok nek kemeduin ya mbah. Geninnya gede, cuman ya aku mang nek ora disuka-suka no mundur. Yang tadi apa lek but? Senangannya digoreng kok ya. Goreng dhewe nganggo minyak. Enak sing goreng no penak ya. Kerek ngemplok. Engko leren udek-udek bumbu. Engko ngentekno LPG. LPG langsung larang. Dadar jagung ngono, Mbak? Dadar jagung ngono e, Bang. Dadar jagung. Iku lho apa? Bakwan ya? Eneng. Nah.
tinggal mie ayam. Ojek repot. Santen neng kok. Rasanya biar nih. Lalu saya pagi mbak Fit. Gak pedes ya? Gak pedes. Ojok pedes-pedes. Abang gak pedes ya? Tadi ini apa ini? Kasturi. Oh, tak itu loh. Oh lah, buka. Lah kok dhewe. Ini kok dhewean gelem. Abang gak bagus. Yo. Kok teko malah gak eling. Teke kok. Angger gak ndek lawa ndang rene lak wis kerek nggowo. Pesen. Ndak ngajak dolan nggone Adi, Adi yo. Wonge paling anu. Yo ning toko. Lah iku kak ning toko. Loh jagung kuwi. Lah lah gak sih. Iku mbak ora gorengan jagung loro. Jagung manis jagung. Wala panas-panas maini ranggowo. Kok ora duwe apa gak cupilan? Biasane wonge ning nguri. Gorengan enggak? Bu, jare entek. Kerek mbok apane? Mbak Sri. Nek engke loro tak ijol ning piye-piye. Entek lho. Loro wis siji. Tak ganti apa? Terus jupuk piye-piye lho. Iya, maksud tak. Mbok pangan apa ora loro? Pangan tak pangan entek santek ku. Tak ngerasa no mangan. Tak ngerasa no mangan.
suka negara. Ijak ngajak ngajak ngajak. Langsung nandur nandur le panas ini. Aku ini nanti kau cai. Kenten piagane kan di sini. Cepat cepat lemah. Hey. Gorengannya kayak nendirnya plastik. Kok cerewet emang? Iya, mau juga. Ajak ngomong-ngomong karo orang. Nggak punya. Jalur bebas lah. Bebas. Boleh dagangan apa emang? Gorengan lah. Kerupuk, apa yang gue kerupuk nih? Apa sih samir? Apa yo, koyok samir. Eh, anu, kok kendar? Gimana, masih repot? Loh, engko nek wong lewat. Kene omong jare. Nek zamane dolanan dio dodelian nggone Mbah Mur wae. Jare di sori banyu kota. Mbah Mur kreno lho. Eh, buah-buahan mung mbok pangene. Ndak pedi pangene kene. Pangene. Heeh, sing nyambi-nyambi. Karo Nutrisari mah. Nutrisari, rasa apa jeruk? Jeruk. Golek gorengan. Ya cepat ke jangan. Oh, jangan. Ndi ya gelas entak udhek iki. Asa kanggo es ya? Iya iya jenenge. Dewe es es ae ana wis iku to. Nek nek dunak sampean ya. Es iki to. Gerak yo. Iso kaya apa?
Tambahannya, Mak. Tak melu apa tambah sari? Tambah banyu lah sih, kecut. Di kandang nggak yo? Di jalan ini kok kandang? Di jalan ini oma-oman. Pedes. Sayur. Kak mau kemana? Hah? Kak kemaduan. Iya, aku tak mulai saya. Kau tak ada nene. Walah milah yang mau buang rupanya rasa apa jambu, panta, perinta. Ya yo, itu dulu ribang. Kan bawa pacang nih, masih saya yang membantu ya. Ya, mungkin sendok ya, nih. Kalau Kalau tidak ada ibu mah, wah, kalau ada orang tua.
Mas kan eh saya. Mas lah. Heeh. Jo apa ya? Enggak boleh le. Urek ora e.
Iku mak nek rambut pisan kok ya nek lagi timbang misalnya pai lagi bakar sana tak dijadi goreng mampi wis isa dhewe. Banyune lek sithik lah, Mbak. Yo lah kemanet karepe. Oh, bakule. Sing sithik. Gak legen lho. Nganu apa mari apa? Ojek-ojek iki, ojek-ojek. Temulawak kok wae kok. Oh, temulawak. Temulawak. Pas aku iku nutrisa. Yo. Mriyane wis sampe. Ade. Nah, saya rasa hati-hati. Sedih aja, Mbak. Sedih aja. Panas-panas, temulah palak seger. Lepas pergawaan panas nanti. Mbak, entah, Mbak. Banyu, ibu banyu,
Jepang. Terus aku ngarani iki lho angel ya Allah. Pangsit, pangsit. Aku tak mau. Iki gak ditutup nek. Enggak usah. Iki lho rose. Ese. Ese 2000 ya. 5 6 7 8 9. Ini ya. Juk plastik kosong. Orang enggak. Saat ada rantangan ya. Nah, sini Pak Adane. 5 6 7 8 9 10 11. 11. Rantek sama kok. Yang ini cek wan, ini kurang rong ewu ya. Iya wong loro kurang rong ewu wis ora kokan. Iki lho tak kene. Ora. Wong yo sangu dhewe. Ciblok. Nggih.